Mas. Kowe malah kaya minok dobel to. Lah nyapok ki kok sanget digoyang rondo nek ora kuat beli. Lestari ya, lestari. Nyawer. Mboten saged kula. Nek sedekah saged. Oh, sedekah. Dadi niki para kota amal niki, Pak. Lah. Iriana. Kesuksesane Mas Kangko iki mergo dorongane Buduwi sing tanggung jawab. Mosok anu, koyo anu dilat yo. Lah nggih, ora yo ngecemes ngono ya Bang Bayi. Muncrat. Sumbermu yo akeh men to. Lagunya musik nama modern, Pak. Iki ana sing nyuwun Lestari. Nggih, nggih, ngene. Nggih. Menika saking Mas Entung. Terus sayang nyuwun Lestari nggih. Ugi menika wonten pamundhut saking KPK Komunitas Penggemar Kangko Pare. Mas Dul ki Mas Gawer. Nyuwun bajing loncat tombo kangen kalian ayang-ayang. Wah, cocok nih, Pak. Lestari nih sik ya, Mas. Nggih. Digarap campur sari gamelan plus musik. Coba ambil suara reve Mas, reve. Ya, coba. Coba depan. Rasa tresna kang sejati. Wis bener ekspresinya, Mbak. Rasa tresna kang sejati manggil Lestari lho. Dang. Ayo malah kaya wong edan guyu-guyu. Rasa kan gini. Rasa tresna kang sejati manggil Lestari. Lah pinter manutan ora loro. Rasa tresna kang sejati manggil Lestari. Ya, ayo. Bukan kayak wong itu. Iya lho, ora yo iki ekspresi. Dadi wiraga, wirama, wirasa. Ayo. Rasa tresna kang sejati manggil. Rasa Lah piye? Piye? Kene sik. Oh, dodo. Ora Kene? lewat. Iya kene sik, ora lewat terminal. Ora kene ta? Heeh, gak mampir terminal kene ya. rasane wiwit nang kono. Ayo. Rupamu ayu. Lah nek ayu piye? Aku seneng. Ayo. Rasa. Rasa tresna kang sejati manggil Lestari. Sayang, Piye sayang? walaupun garam di laut, asam di lambung. Mas, Asam lambung lho, Mas. asam di gunung. Asam ini ning lambung, kalau penyakit asam lambung berarti. Asam lambung. Mbah, yuk. Cinta kita tetap berdua ya sayang. Muncrat Mas. Roman karo iki lho. Bojomu lho. Agawe anan. Sayang, Iya sayang. beribu-ribu bintang yang ada di sana. Di sana. Cahayanya tidak akan mengalahkan cinta kita. sayang. Oh, Mas. Beribu bintang di langit, Ya ampun, Mas. hanya satu yang bercahaya. Aku sangat sayang sama kamu. Apa iya toh, Mas? Kowe malah kaya minok dobel to. Lah nyapok ki kok sanget digoyang rondo nek ora kuat beli. Lestari ya, lestari ya. Lestari. Oke. Ya, musik ya, musik. Nggih. Nah, gamelan ngetoke. Bisa. Ya. Coba kaya apa? Yuk, Lestari. Pak Ndong, ya. Terima kasih Mas Entung wis diaturke pamundhute. Nggih. Iki akeh banget sing monitor lumantar YouTube uga TikTok dalang Kangko asli Mas TB. Beribu-ribu pasang mata Leres. menyaksikan. Iki banyak yang komen kok kepengin weruh panjenengane Bapak Haji Samsuri. Oh, Pak Lurah. Nggih. Nggih. Kula Mboten. iki adat setiap tahun panjenengane mesti tampil ana ing wanci limbukan mula diaturi supaya Lenggah wonten mriki nggih. lenggah wonten pepanggungan. Oke. Ora ketang sak gebiaring tatit paribasane ya, Mas. Nggih. Ya, monggo Pak Haji Samsuri. Monggo Pak Haji Samsuri. Tindak panggung sekedap kemawon. Ya, monggo support musik Mas Joro. Ya, kaya apa. Monggo Bapak Lurah Pak Haji Samsuri.
Monggo Pak Haji, katuran wonten tengah mriki. Sampun mriki mawon. Oh Nggih, nggih. Pak. Monggo. Nggih. Nah, menika Mas TB. Nggih. Panjenengan langsung bulet wae Pak. Duh, jenengan iki kula derekne, Oh, jenengan matur. teng ajeng kula teng Teng wingking. Ibaratnya kula niki Pak Bayan. Nggih, nggih. Ah, tahun ngarep wis ra nekane dagelan wong Wis Mbak. balur ae mbanyol dhewe. Yo boten jenengan Panjenengan kula ngajeng mriko. Mangga kula kuwarat. Anu, Mriki. Pak Haji. Nggih. Dados Nggih. ngaten lho balur. Nggih, sampun. Nggih, sampun kula teng wingking jenengan no. Oh ngoten. Nggih, nggih. Pun. Niki lho Pak. Lah, niki kok dalang ya, Pak? kelewat. Lah aku karo Pak Haji yo apal Sugeng bener. dalu, Sugeng Pak dalu, Haji. Pak Haji Nggih, samsure. Nggih. Ah, piantun Mas gelap. Andi sehat. Alhamdulillah pangestunipun panjenengan brambangipun pripun Pak? Pegane awis napa? Alhamdulillah niki pajeng 17,5. Wah. Itulah setengah niku termasuk larang napa murah, Pak? Cekapan. Oh, cekapan. Oh, alhamdulillah. Nek larang ki iso 30.000 ke atas kuwi mahal. Wah, jenengan ngeten niku per tahun pinten Pak pendapatannya, Pak? Wah, lah Sik niki. toh. Kowe iki dadi pegawai apa kok ora kok ngono? Nyuwun sewu niki mboten kok umuk Mas Kangko. Ah, piye? Banjarjo niku dusune kathah. Saben dusun ngadakna wayang kulit sing tombok mesti Mbah Lurah. Apa Iki nek duwite ora kuat, geblak. Jenenge we lurah ngelu ning sirah. mergo nggih tombokan ngene Nggih iki. tombokan lah nggih ngaten to Lah Pak. kok perso jenengan? Halah kula niki kali jenengan kan aku nang nggone Dang Sewu rek. Kuwi Pak Lurah kok nyapo tindak ning Dang Sewu ku. Sosialisasi. Ngapunten. Dalam. Ngapunten lho nggih. Nggih. Niki nek kula pribadi biar ten panggung, biar ten ngandhap. Timbangane damel ngoten iku luwung damel sedekah rakyate. Rungokno kupingmu, Be. Pak, Rungokno. kula cocok Nggih. sedekah. Lain sakartum apa nonjro? Duka wae napa? Napa Pak? Oh, Pak. Kula mboten saged kula. Lho lagi mboten saged Pak. Mergo dua periode panjenenganipun ngastok pucuk pimpinan ning gone desa kene. Banjar. Putranipun dados Pak Carik. Nggih. Alhamdulillah. Luar biasa. Mugi-mugi panjang yuswa sehat walafiat. Amin. Pak. Amin amin. Jenengan Tapi jenengan. mboten medal niki sawerane kados Oh, ya. lho, pripun to jenengan niku wong. Namun dilem niki ujung-ujungnya mesti sawerane Mbak Lurah. Boten Pak, boten. Nggih. Asli. Sorry Kang, kula niki profesional. Nyuwun sewu kula jenengan timbali niku Tanggap wis seneng. Apa kok Pak nyuwun saweran gengsi awake dhewe. Sawer, Pak. Lah kok dianggep apa niku ya to Mas? Lah piye? Kan tapi nek mboten camer nemen. Piye piye. Pak Lurah sandalen niki Pak. Wis sandale peniti ngawur Pak Lurah. Mas Adi ngapunten. Niku derek-derek ten wingkem ngatur ngeten. Alhamdulillah Mas Andi TV saged manggung kumis ngoten. Matur suwun sangat. Terhibur niki alhamdulillah. Kumis niku napa, Pak? wargane. Sampai gobios lho Mas. Oh iya iya, heeh. Nah, Nggih. Monggo, Pak Lurah. Monggo badhe Badhe paring dawuh menapa panjenenganipun Pak Haji Samsuri? Matur suwun niki wau sampun kula wau sampun dawuh. Nggih. Santawis yang penting wargane saged guyub rukun. Amin. Kula matur alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Langsung pesen kula sing paling penting Napa pangapunten pemuda-pemudi sedaya warga dusun Ngesong khususipun umumipun Banjarjo lan seluruh warga bangsa Indonesia niki dhuwur mon. Nggih. Aja dulinan narkoba. Nggih. betul. Niki pesen kula niku. Aja gampang-gampang kenging pil sabu-sabu. Niku larangane negara, larangane agama. Ngoten nggih. Nggih. Namung pesen kula namung niku. Sing penting guyub rukun, nek pengen sukses nggih kerja keras. Betul harus ngendikan. Pokoknya pemuda ojo nganti dolanan narkoba. Nek ibu-ibu bebas. Ya Kok iso? ora entuk. Ibu-ibu narkoba niku narik kolore bapak. Lah iya kudu ibu-ibu Wis mesti bebas. ngono wis rasa omong. Nyun sewu Pak Lurah dengan kebijakan anggaran efisiensi kok panjenengan saged ngadaki wayangan ngoten niku lho. Banyak desa nyun sewu nggih Mas Kang. Betul, nggih, Banyak efisiensi desa anggaran. sing ora nate tangga ora wayangan Mas dengan anggaran kepotong. Kurang pundi, ngerti Pak? Niki alhamdulillah saged guyub rukunipun warga dusun Ngesong khususipun ngapunten kalih pucuk etan, pucuk gilen, matur suwun sanget. Niki nika wau mun didhawaken Mas Haji Dwijo Kangko Nggih. 160.000 per Nggih. wuwung. Niku alhamdulillah memang kula diguyoni tiang-tiang, Pak ya contonono Pak, wargane ben semangat. Nggih. Alhamdulillah
Nggih kula mboten saged matur, penting pun kula contonipun lah. Pinten-pinten niku penting ikhlas. Mengko Mas Andi matur sing penting ikhlas. Nggih to. Nek ikhlas niku saged ditambahi kalih Gusti Allah. Ikhlas tur guyub rukun mas wargane gotong royong persatuan kesatuan iso urunan bareng secara ikhlas insyaallah rezekine saya barokah. Amin amin Allahumma amin. Lan setiap tahun alhamdulillah Mas Haji Dwijo Kangko saged rawuh wonten dusun ngesong mriki. Amin amin amin. Iki Mas Kangko eling ngendika Pak Lurah piye? Dipenehi titel Mas Haji Dwijo Kangko. Alhamdulillah Mas. Iya. Titel yang berat niku. Donga lho kuwi. Nggih, nek wis haji aja gendaan wae, menep patine. Mboten Mas, ora panjenengan iki ra tau. Aku ki jane urung ning gandeng keakrabane biasane Pak Lurah ngendika Haji Dwijo Kangko ya tak trima kanthi jembaring dodok. Muga-muga dadi donga ndang iso munggah kaji. Amin. Soalnya aku munggah kaji mulih ning Indonesia jenengku Haji Sokeh. Lah kok iso sokeh niku? Sokongane wong akeh. Lah ditanggap ning ngendi-ngendi diklumpukne disokong wong ngendi-ngendi diklumpukne dadi wong akeh. Mergo Haji iki maneka warna arane. Ana sing arane Haji Wahyu. Napa niku? Mergo sawahe payu. Kaya tanggoku Mas, Piye tanggamu? biyen banci entuk hidayah akhire sadar tobat munggah kaji. Teko Mekah mulih ning gone tanah Jawa diganti kaji mutmainah. Maksudnya mutmainah iki? Mergo biyen kulino ngemut barang sirang genah. Lah, ngaus gagah. Longe kuwi. Blet. Nyon wis Blonge niku Pak Samsuri. Nyon sewu Pak Lurah, badhe nembang napa ngersakaken lelagon? Alhamdulillah boten saged nyanyi kula. Oh, lah. Loh. Pak. Nyanyi, Pak. Boten saged. Loh, lagu-lagu Pak ngersakaken Lagu nggih boten saged. Pilihannya namung kalih, apa nyanyi napa nyawer. Pun niku tok. Pun pilih. Panggih to. Ujung-ujunge nggih nyawer. Ya alhamdulillah. Sampun saged. Nek nyawer boten saged kula. Nek sedekah saged. Oh, sedekah. Dadi niki para kota amal niki, Pak. Requestipun lagu napa Napa Pak? mbok pilih wonten pamundutan pentingan piyambak yang dipun kersakaken mawi wonten mangke Napa sing penting kula wau mun matur kalih Mas Haji Dwijo Kangko. nggih. Warga Ngesong saged guyub rukun, lelampahane nggih saged guyub rukun, tapi wau matur ature Mbah Mudin nyuwun lampahan Rama tambah. Nah, Romo tambah. Romo tambah ngapunten mergi kula niki ngapunten sangat mboten ngertos bab lelakon inggitan. Mboten Dados nderek sing penting rakyate guyub rukun, rasa rezeki sing kathah barokah, nek turah saged damel tindak ten Mekah Madinah. Alhamdulillah. Ora usah ngerti wayang sing penting gelem nanggap wis alhamdulillah. betul. Monggo niki lagune manut sinten Pak? Anu ki sing saka kene. Ha iki ditampilke. Mbak. Gimana sing nyuwun lagon ayang-ayang ya ana. Ayang-ayang mangke damel tayub Pak. Kok tayub iki Gak iso. ora iso. Oh ya musik ya. Kula pinarak mawon, mboten saged kula. Oh nggih, mboten bisa Pak. Monggo. Mboten bisa nembang, mboten bisa joget, mendel mawon teng mriki. Ayang-ayang apal tanduk kah? Apal ya? Ayang-ayang. Nggih. Nggih, manon. Nggih, Salim riyen kali Mbah Lurah. Kali Mbak Lurah. Nggih. Kali Mas Andi. Lah ngopo to, Bi? Sowengit men to karo aku jan. Ayang-ayang Pak nggih. Nggih. Tembang menika dipun aturaken sedaya warga Ngesong ya Mas Andi ya. Nggih. Enggak Yo men direwangi karo anu Mayang Anjarsari. Ha, loro. Ha, yo coba. Ngalap barokah sapa ngerti dhewe sampeyan dadi lurah. Ya amin. Amin. Ya, Nduk, yang kancanana, Nduk. Ika. Nah, ya. Lagune ayang-ayangmu kok, kanca-kanca musik. Ya, goyang apa? Yuk Jelas Indonesia. Terima kasih. Matur suwun. Dalurah sampun dipun aturaken lagunipun lestari. Mugi saged dados dampi Mas ayang-ayang Mas ayang-ayang. Nggih. Sampun napa kalih? Sampun matur suwun. Oke, matur suwun mugi-mugi Dalurah panjang Yesus yen walafiami warna warga mriki nggih Mas. Amin. Matur suwun Dalurah. Nggih.
masa lali. Aduh, jangan repot ambak banget. Malah kali dia berambang balik ngapun. Ampun bang. Ini mas, aku sanggupku ngebikane TB. Boten bang, aku bang, boten tambah. Baurak. Saya tak dengar. Belum. Ini tersebut nih bang. Pulau dereng ya. Dereng kali aku sih lagi 150 loh mbak. Nyantol ning isor. Belum ora kowe. Ya, belum ora. Matur suwun Mbak Lurah. Suwun Mbak Lurah. Kok pripun akeh? Nggih, menika wonten mamundhut kathah sanget. Wonten sambel kemangi, wonten gelang alit, wonten gerajakan Banyuwangi. Kathah sanget sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Iki ganteng ana presiden saka Banyuwangi ditandeke ya, Mas. Nggih. Nah, tampilke. Nah, coba. Diaturi jumeneng yo support musik gamelan Bali. Ya, yuk mari berdiri yuk. Gerajakan bae sing kaprah. Lima metu, yo kendhange Banyuwangen. Ini Mbak Dita saka Banyuwangi, B. Nggih, Mbak Dita. Niki kan sewu sing enggak dereng bebas. Napa? Gamelan Bali. Ingin kalon dadi. Oh, akhir Mei kok insyaallah dadi. Alhamdulillah. Maka cak, pun aturaken yuk kendhange siap. Gerajakan Banyuwangi, yuk goyang omah. Dadas. Terima kasih. Jenderal siap bro. Taman cepat.
Wah, kowe wong ayam. Iki nak urung urung komplit kok sing urung nembang so. Mbak ana jombe. Aduh karo Mas Indra. Ayo Mas Indra ge majune ada bener.